Cindi Laras pada siang berino di tas panglipur kepada Bapak yang menjadi tiga bapak. Mas Bejo ini dalam rangka acara apa ini? Oke, tak wajah ya. Nah ini kamu wajah kan Dido kayak ya. Sing di rumah. Ora, Ya, ada dari si Topi Abang ini. oh, ini Apakah aku harus lulus batok supaya kamu ilahi padaku nih? Mas Tri, Bagus. bagus. Apa yang menemui? Ini dalam rangka acara tasakuran Mas Huda. Oh, iki lho. Apa namanya yang ini apa? Iki apa? Saya dong. Dungane Mas Kuncung. Mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Segera diberi Amin. momongan. Kayak cepet ya. Segera diberi momongan sesuk kayak nek misale wis duwe momongan Nanggap meneh. Soalnya Kerja sing sregep aja lagi lali. ini mana gaji rasanya. Oh, iki wis mau Iya. sorok-sorokan kok ya. Nah iya makanya iki sisan son. Ora iki wis digenti Wis digenti? Saiki dadak genti meneh. Oh ora apa-apa. Iki mau Nek soroknya ora apa-apa no. Sing genti soroke. Ya. Iki mau ono kejadian apik. Pripun? Aku Mas Kuncung lho. Nah. Doyong rene kabeh ditabrak hantune Masku. Apa ya aku kenal iki soal ngene iki piye carane iki, Jan. Iya. Disuruh wong loro aku. Sing kesuruh Mas Kuncung iso diborono kabeh. Bisa. Jen. Sepiro Mas Warid? Kekarane wong ngegremi tutup pando tuturupo hammo hati bawi cocok di sini ke Surojo sih. Ayo. Luput pisan kena pisan. Gue udah ada udah. Mau buat pisan. Kenapa terus? Direkam lebih gampang. Yen angel angel laku Dan kenotin numtes taratung. ini Mas Harit ini. Ini kita kira. Celok apa kono? Nasi kancane ra iki.
Gawe apa Mas Kencong? Ya bumal. Gawe sengsem ngomong. Oh, lah ya Saya cetak lagi nih. gawe Lah iya tak cetak nih kowe sok drama sih kok Nek ngene gawe kok bengi apa Mas mah bengi ya? Nah, itu. Oh, Nah, Nek ngono lho. masih Pak. kita ae polos aja percaya karo rumahnya. Gak ada. Rino wengi hati-hati. Cinta dengan antara Asli kali keluarga. wasik Ada Rizka Nalurisa ada di Mas Huda. untuk Dika. Sony bisa. Memang menurut Anda. Iya. Aku biro Mas Komplek iki. Oh, iya. Iki Mau kok mau soalnya wis ditabrak doyong mau. kok rada galak ini ngomong lagi. Dasarnya kurang sajane kok piye iki? Orang Mas. Oh, oh keturutan. Mula kok rada galak iki. Aku curiga ya Mas. Lah iki Mas lah rapi loh. Kok koyone Mas Komplek emosine apa ngono lho. Ngono. Ngono. Iya lah kira-kira apa lah. Ya Mas itu. Ngomong jalanan tapi Waduh.
Tenang toh. Medeni toh Mas Kombe. Nek elok kita ngajak padu Cuk. Aku diregeti. Hati-hati. Rame kowe kok. Iya. Coba. Kowe main bersih dhewe main rapi yo. Lah iki bulungan dhewe plan. Lah. Opo kowe pancen rakyat Mas apa? Ini sama aku dari telur kan. Ini lagu loh Mas. Heeh. Ora salah udah dulu. Kalau lagu dari Kalau siji. lagu dari siji. Lagu wale-wale ngono. Wah. Orang diwale-wale. Kalau lagu dari siji. Ini kan dari siji satu iso telur ya. Apa kuwi? Enak kowe, nah Ora. Nek perlu dari siji kan padu kene. Iya, Mas. Oh no, pas aku jadi terakhir. Ora Pak Wini ngono siji telu ono Pak. Ono wis ono nek kono ya wis kae. Wis nek kono ono. Ono Mas. Mana? Nggih. Monggo Mas Yuda, Bariska. Ya Nggih. tapi ada request Pak Bu monggo panyuwunan utawi Pamundutan kabut. Sing biasane kan lali janjine iki sampe tuh. Sing biasa kan. Aku asline iki nek disambar apa Mas? Nek Nek kok ya nek ora wong nyawet itu banget. Ketok iku dulu ya, ketika iki ono. Heeh. Itu lah urung tekan to ya. Wes. Oh wis ono sing biasane kan lho. Oh, lali janjine. Iya. Jadi tunggu sawerannya nggih. Kae. Punya senyum ning kono kae. Kayak Om Pawang saiki. Oh, Om Pawang. Om Pawang tapi saiki lagi ora mawang. Lagi ora dadi om. Lagi ora dadi om. J, belum ada requestan masuk, Mas. Belum Dikasih ada. apa dulu? Apa adik-adik mau request juga boleh? Mana jari suhu ning kono ki nek mantan anyar lho, mana pengen nyandik Cuk. Oh, pengen nyanding. Oh iya, dikasih pengen nyanding dulu, Mas. Nah, ini mergane murid Mas. Tadi yang ngeluh. Sani. Ya udah mantan aja pengen nyanding ya. Ini loro ini murid kabeh. Nek aku menuduh. Loro iki kan yo aku kabeh iki lho Pak maksude. Nek panutanku gurumu iki wonge lemu ayu. Ya iya. Heeh, Bener kok. pengen nyanding sana. Ayo. Apa nyandik sing endi Cuk? Sing lanang. Relaksi nama apa? Ono kabeh iki gek kepiye? Usul lah ya. Sing di Epic. Kapok.
Betul, betul.